Iki nek kok ngene iki lenggere setelen iso, Mas. Ora apa-apa, jantungan. Semangat karena nasi goreng gitu loh. Wong Banjar iso ngomong ora apa-apa. Ora apa-apa. Oh biasanya ora papa. Iya, iso ngomong Pak Yatin iso ngomong ora apa-apa. Beda karo ngon kowe Wonosobo to. Lah iya ngopo? Nek Banjar serbaan. Serbaan. Contohnya nek Banjar Bata nang Wonosobo, Botok, nek Banjar Sega, sego, nek Banjar Mata, moto, nek bahasa Banjare mata katarak. moto. Kowe ra iso bayu aku ra iso to, Mas. Layung bedane A karo otok ka. Nek nang Banjar Mata katarak. Berarti nang Wonosobo Gah. hah? Gah. Layung. Saya tak takoni, Mas. Heeh. Nek sega, Sego. jendela. Ventilasi. Jendela. Ventilasi. Jendela. Kowe iki jane ngerti dagelan ora tak kowe iki? Jen Wis timbang bulet. Wis timbang bulet. Yes, kene diaturke gunging panuwun kunjuk sedaya paguyuban utawa kelompok usaha nasi goreng. Nyatane wong usaha nasi goreng ya nasi goreng tetep metu to. lah iya ki mergone disindir mau. Mergo dilokke mau ya. Wong jare usaha nasi goreng kok nasi goreng ora metu. Terus Pak Yatin, "Yo semangat mergo nasi goreng." Nasi goreng ndak iso dadekke semangat, Mas. Lah tepuk tangan kagem mereka kelompok nasi goreng. Pendengan community menika. Nggih, alhamdulillah. Dungkap wonten ing Pathet Sanga. Wis dibuka kanggo Sinom Parijoto. Tembang lawas yang ngerti duduk dudah ngrembakake ya nyatane kepenak. Heeh, sing lawas-lawas kepenak kejaba menungso. Nek wis lawas ora penak. Ora mesti. Loncene ngono. Ora mesti, Mas. Kowe wis tau jajal. Lah wis wong moni kok. Apa kowe saiki tak takon, Nek sego goreng karo letong enak opone? Sego goreng. Wah, berarti wis tau ngrasake letong iki. Lah kok iso ngomong sego goreng karo letong enak opone? Sego goreng. Wah, berarti wis tau mangan letong. Wong iso bedake sego goreng karo letong enak sego goreng berarti wis tau mangan letong kowe. Ya kuwi ning angen-angen. Lho, ya ora berarti wis tau ngrasake no. Kayane ning angen-angen kuwi sepet rasane Ya ambune sengir-sengir ngono kuwi. Lah umpama ning dalan ki ana letong kebo. Kowe kira-kira arepe mblayu apa ditunggoni? Yo mlayu kok. Wah, mlayu njupuk piring arepe dipangan. Ngawur. Mlayu arepe njupuk piring dipangan. Ora ngono. Arepe mlayu apa ditunggoni? Tunggoni. Wah, tunggoni ben ora jupuk liyane. Iya, tunggoni ben ora jupuk liyane. Ora ngono, mau mlayu ora oleh. Lho piye? Lah jupuk jare. Aku mlayu wae. Jare nek telek enak, lho mlayu njupuk piring. Mangan. Ora. Lah sik tak takon. Nek telek pitike jenenge apa? Ya mbelek. Belek apa? Lancung. Lincung gitu. Nek belek wedhus, Mendil. nek belek sapi. Letong. Wah, ancene isine uteke ming telek jebule. Walah. Uteke jebule. Lah wong ditakoni yo wong ngerti ya dijawab. Lah ya bener ora? Wong enak letonge kok karo sego goreng nek kowe iki. Kayane. Lah, mulo. Digoreng kecapi kene. Lah iki mulo untu kok ora ana kaya ngono. Kuwi banget le panase letong dadi merotoli untumu. Iki mergo seringan ngombe susu kedaluwarsa. Masa, apa bojomu wis kedaluwarsa, Mas? Ya wis kisut ngono kuwi. Wah, aja dibuka wadi ning kene. Wah, ayo tak jajal piye? Trimo apa ora? Ayo trimo apa ora? Yo tak butake, Mas. Ora, isih kenceng kok. Isih kenceng. Monine. Oh, masa to, Mas? Heeh, tenan. Monine susu kuwi. Ngono. Oh, lha kuwi dikapake gembos apa piye ki? Gembos. Kadang ya muni klokor. Iya, ngono kaya ngono kok unine kaya ngono ya. Nek betone karo ngono aku. Ngono aku piye? Bok. Kuwi cara mbekur ngono kuwi. Ora, kuwi blayu banget kenceng itu. Bok. Oh, karo kisenan kodhok sembarang. Siapa? Iki sijine kaki Danu siapa iki? Kaki sapa? Noto. Kaki lah, kaki Noto. Nek kaki Noto senenge sing kaya ngono kuwi. Angerti kekep sikep.
gemblegep glegepan. Glegepan. Nek Cah Kinoto ki glegepen ora kok ning banyu ki ora. Angger sikep ngono. Wis ra iso ngomong. Iki mujang golete sing ngono kok. Ning masan bedik umpetan ning kono. Lah iya. Didongake muga-muga lancar usahane. Amin. Keh rezeki panjang yuswa napa ingkang dados gegayane saged kasembadan. Murakapi tumrap kulawarga. Amin. Amin amin. Tahun ngarep nanggap maneh. Tahun ngarep nanggap meneh. Aja lali. Mergo apa? Salah satu iki nyenengke wong akeh Mas. Iki nyenengke wong akeh. Kejaba kuwi ya karo ngibadah. Ngibadahe apa? Santunan anak yatim. Sunat masal. Ibadah luar biasa. Tepuk tangan sepisan malih bonjuk sedaya paguyuban Prendengan Community. Prendengan Community tur karo nasi goreng. Lah ya kuwi nasi goreng Prendengan Community. Dawuh nganu. Ya. Reng, Dung. Nggih. Ki daturake atur panglipur siji mboko siji. Nggih. Ya Mbak Dina sik daturi nembang. Nak. Iki mau mikir. Oh, digawe. Ya. Mbak Dina kon nyenggak nembang mengko diurut. Ana Mbak Dewi, ana Mbak Ndak, Anis. kok pilih budget duet niki Mas, Mas. Duet. Anggen ajeng duet napa duit? Duet. Pak Sukir, sapa jenenge? Yang bojo saya Kiron, tadi. Kiron, ayo Kiron. Nah, Bentar ya Pak ya. Iki Kirun ki pelawak kondang. Jawa Jawa Timur ya. Heeh. Anu ya, coba aku. Apa Kirun? Abah Kiron. Uga dikanteni kuwi sing junior. Iki nganu sing siji iki jajare sapa iki? Jenenge? Ya siji mboko siji. Rimbi sapa Rimbi? Farah kene. Wah, ini parah ini. Ana Farah, ana Rimbi, ana Kerinduan, Rini, Mas. ana Laras. Kerinduan. Kerinduan, keri-keri karo biduan ya. Jan lagu. Ning aku ora seneng Mas nek karo yo nek karo biduan aku seneng. Nek karo sinden aku ora seneng. Kenapa? Lah apa bedane? Nek karo sinden ki anggere ayo Dik ngono. Mane. Maneman kuwi. Beda nek karo penyanyi. Ayo Dik, buka sithik jos. Ngawur. Pertemuan Mas, pertemuan berapa? Pertemuan yang ku inginkan. Oh iya. Dadi iki nembe petuk dadi lagune ya ngepasi karo Tadi sudah kahanan. ngantenan Mas sama Pak Kiron ya. Iki wis sah dadi bojomu. Iya. Dadi arep dipolah kepiye ya wis sah. Ya, Mungguing besok. agama saka mungguing negara. Anak-anak ya sama Pak Kiron ya Pak ya. Iki Mas Galang iki Mas Galang Mas. Pundi? Oh Iki. iya iki dalang anu Sapa? permen tadi. Mas Teddy. Tadi ber. Salira madepyo jahayeng. Banyumasan Mas. Ora ngono. Lho sip, kaki danu oke siap. Ya. Kayak pembelaan. Iki ana nak Teddy to? Nggih wonten Nggih. Mbah. Ah iya. Wonten Ya. Mbah. Syukur. Generasi Heeh. Jalang Banyumas. Ya. Nyawa gagrak Banyumasan. Aku seneng karo Salira madepyo jahayeng. Ngono lho. Dan sing jreng ngono ki entekane piye? Entekane piye sing jreng? Tuh Mas Teddy nek dalang sudah nggak pakai belangkon Lah ya. ngapa toh? Andasnya sudah pakai belangkon otomatis. Iki rambut kribo jenenge. Oh. Ya, iki generasi penerus. Nggih. Pertemuan. Banyumas saka Kali Bening. Nggih. Ya. Ya. Monggo Mbak Dina. Oke. Yo, joget nih. Pertemuan yang kuimpikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang ku dambakan ternyata bukan hayalan. Karena berpisah ini kenal terobati. Kebahagiaan yang hilang ini kembali lagi. Pertemuan yang kuimpikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang ku dambakan ternyata bukan hayalan.
bukan hayalan. Sakit karena berpisah, ini telah terobati. Kebahagiaan yang hilang ini kembali lagi. Pertemuan yang ku impikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang ku dambakan ternyata bukan hayalan. Masih salah saire. Rindu yang selama ini sudah mengkutuk. Jadi sekedar alam senandung. Cinta yang selama ini masih terbentang. Dalam kemesraan Tak ingin lagi bercinta, bisa saling berpisah. ingin lagi merana. Syukur sekali merana. Pertemuan yang ku impikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang ku dambakan ternyata bukan hayalan. Sakit karena perpisahan kini telah terobati. Kebahagiaan yang hilang kini kembali lagi. Pertemuan yang ku impikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang ku dambakan ternyata bukan hayalan. Matur suwun. Mas Kiron makasih ya. Iya iya, Jadi, sama-sama. dengan berakhirnya lagu ini maka berakhir pula hubungan kalian. Kok hubungan kalian? Lah ya dari mau wis bojo iki wong kaya ngene kaya wong KDRT malah sing lanang wedi ngono. Lah ngapa ta? Lah sing lanang diuber-uber malah wedi ngono. Awang itu lanangan lenjah itu murahan kok. Bukannya murahan malah ora duwe birahi ning ngene iki. Mosok wong lanang digini-gini kok diem saja malah Lah ya malah masang. mlayu. Kae iki ora kok, kae iki mergo mlayu-mlayu mergo jijik karo kowe, ngono. Oh, bukan karena geleman bukan. Kuatir titanus. Tanus. Tadi gimana Mas rasanya kelotak itu ya? Oh enggak kerasa apa-apa. Oh kepenaan. Memang lenjeh kok itu kok. Iya. Oh. Laki-laki murahan nih, aku jijik. Ih, lah sepiro regane? Wong Isi ya. wong kowe jijik kok kowe nguber-nguber wae. Wong kowe jijik kowe sing mburu wae. Aku kan nek jijik memang gini-gini kok. Oh, berarti nek jijik yo nyebak ngono. Isi gitu aku. Isi. Iki malah suarane entek kowe. Suara aku entek. Maaf ya laki-laki murahan tidak berguna. Wis. Ya. Gilir Gumanti Mbak Dina. Nah, ayo. Sapa Nggih. Mbak Nisa mriko? Yang waras, yang waras. Nisa apa Mbak Dewi? Mbak Dewi sike. Ya. Mbak Dewi. Sepatipun Mas, Mbak Ayo, Mas. Dewi Ayo. karo juniore siji. Ya. Sama iki sike. Pertemuan
Acil. Kula Kang Mas Gareng. Bilung. Nggih. Mbak Dina. Karo sapa iki jenenge Gita? Kita. Permintaan lagu tahun masih kaya apa jenenge? Selendang biru. Oh, selendang biru. Selendang biru kae ya. Selendang biru. Wis selendang biru lawas. Selendang biru Mbak Dina ketek ngasus iki. Oh, nggih, matur nuwun. Nah. Oh, karo nyanyi. Iya. Walah, Ora ngoni. Nek diputer, Mas. kaya pakal dhisik nembe. Kagak Mas sinten iki? Mas Denny. Ya, Mas Denny. Yen aku
Paringi sehat waras, panjang yuswa ke tambah meneh. Nggih. Kula mandhap tambah meneh, heeh. Nggih ten nuwun. Kok tekan kene diceluk maning. Heeh. Ya ping 7 ora apa-apa nek bolak-balik ana ongkose ngono. Iki lagune apa meneh bos-bosku? Mopo isih ana wektu nggih? Iki ana pundutan. Ha nggih. Diselang-seling ket mawis ndangdut. Iki ono sing njaluk lenggere ditambelke sik. Oh, badhe lenggeran rumiyin. Nggih, semangga. Ya, sing arep joget lenggeran ya kena. Nggih, monggo pok pilih badhe jogeti lengger. Iya. Saged mawon, sing penting tertib, aman. Ya. Iki njaluk dijaipongake. Napa niku, Mbah? Lagune, Mbah? Wal apa? Bajing loncat. Oh. Bajing loncat, nek ora loncat dudu bajing loncat. Ya. Monggo Mbak Rini. Mbak Laras. Mbak Laras, Mbak Rini. Kita. Parah ya kena. Ki sing loro maring ndi ki lenggere malah ilang iki. Nganu lagi bajing loncat. Oh, bajing loncat. Lho kok bisa bajing loncat malah? Loncat-loncat di kamar mandi. Oh. Lagi cing. Lagi cicing wae ya. Ya. Ya, monggo bajing loncatipun Mas. Dados. Nggih, monggo.
niki pun kula aturaken. Nggih, niki terspesialkan bajing loncat. Niki peksane bajing loncat. Kuwi cekel Mas, loncat rono Mas. Sopo sing loncat siapa? Le bajinge kuwi. Oh, Bu, itu bukan bajing itu Ki. Ya. Oh wis dicekel bajinge, tapi untuk bajingan kan. Bukan. Nggih. Sini bojoku. Bojoku nyanyi meneh ngene. Nyanyi lagi milih sama yang waras atau yang lainnya yuk. Ya Mas. Nggih, monggo sing badhe nyekar. Nah, masih ada waktu Pak Dalang ya? Masih satu lagi. Nggih, tinggal malih. Iya. Monggo lagune napa? Karo Mbak Anis. Mbak Anis yo, Mbak. Ditampilke Mbak Anis karo Mbak Dina. Monggo Mbak Anis. Lagune apa, Mas? Alamat enak soleh. Apa-apa. Oh, Lestari? Lestari. Oke, siap. Lestari alamku, lestari dosaku no. Dosaku. Dosaku. Kok dosaku? Dosaku kaya merek bumbu. Iya. Kita ke sana yuk biar Mas nyanyi. Ayo. Ya. Jangan lari dari tanggung jawab ya. Ini pada gilapen sama aku ya. Soalnya aku suka ngemut ya. Ngemut diesel.
Nggih. Sudah ya, Mas. Nyun pangapunten menika rainya Mas siapa ini? Iya ngedan kok. Mesake kayak gini dipacai ya. Iki piye? Ya, Sudah ya. Mas Bilung, Mbak Dina. Nggih. Gambar mancung sinupet sakmene wae.